jatuh kaca. Ditimbali meleh mak harimau ne mak. Wah niki harimau ne mak. Niki napa mak niki? Ajeng mirsani mboten. Niku cerai mak niku. Mata wal. Wah. Niku tasik silo mak setunggal e. Sing jaran mak. Kacamata. Pundi-pundi. Unboxing tak semake. Unboxing tak semake mboten apa ae niki. Kabeh naripin sing akeh iki. Oh. Iki tuh kacamata semua kacamata. Arah selanjutnya dikontrol. Pundi kacamata catamane? Esuk. Walah, walah nggowo ngombe bareng. Mak pantes tase sampean kok granat, Mak. Mabot. Lah iki tase abote kok granat wong gawanane ngombe bareng, Mak. Oh, ajeng nyuwun foto kali Mak. Kenapa Mak? Oh, kena. Pacar. Eh, Mak. Apa pacar? Wah. Mak diajak foto ini, guys. Saking pundi, Mbak, Mas? Temanggung. Oh, Temanggung. Wow. Tepi. Oke. Oh, nyuwun meleh. Nyuwun melanganan merane. Dirasani niku, Mak. Niku sing galak iki, sing galak kalih anake itu kan. Jadi bahasane kayak kiki kan ya. Masih kayak apa, Pak? Tapi aslinya mboten meh, Pak. Lembut. Lembut. Walah, Mak. Mak jane ngangge daster sing niku, Mak nggih. Gamis macan tutul, Mak. Loh. Loh, Dek Rapa seneng, Mak. Mana Dek kelihatan enggak? Oh, ngumpul di sana itu, Dek. Brang. Kok ngonten, Mak? Kalih brang. Iya, Dek, gimana, Dek? Brang. Weh, Dek. Bisa balik tenan. Oke, kita jalan lagi ini. Ningali niki boleh, Mak? Niki. Napa iki, Mak niki? Ikan, bukan itu napa-napane lah. Lanjut. Monggo Pak, sampean capek mboten, Pak? Sehat nggih, Pak? Sehat. Alhamdulillah. Isin aku kowe. Lho, lha enten apa tak isin? Isin ndak aku ndak pece. Bae. Walah, bojo kok senenge bur langge-langge iki kok ngene. Alhamdulillah lho Mak niku pae sehat. Alhamdulillah badan iki. Oh, dipetot. Dipetot nopo Mak iki dipetot? Dipijeti. Oh, sing teng ajengan warung niki ya, Pak? Oh, nggih. Nggih. Lho, Mak nggih anu kuwi kiat. Nek dipijet ngoten. Durung aku mung petuk kok. Dereng petukan wonge sing mijet. Pokoknya pan kok jago. Pijet meleh. Dikengken pijet meleh, Pak. Lah kok terus, Pak? Tapi ngene. Oh, nggih. Nggih mboten atus sing gratis, Pak, tenaga. Tuh, Pak. Turun guys iki, turun-turun yo. Turun. Rombongane lek damis iki, guys. Rombongan Daud yuk. Puyu ni ruh. Rombongan Daud sih, Pak. Kok yo ngoten kene rombongan ngedos kok iso dian rombongan Daud, Pak. Rombongan ngedos, guys. Rombongan Daud. Apa golek kombi iki pemirsa? Kombi Mak anu motor.
Awas Pak. Ternyata ya kesel itu. Mak capek kok ya kuat gen. Edian tenan nak, wah super ya. Iya kuat. Stangbut kayak gue. Hah? Stangbut. Lha tak sopiri dhewe. Loh, Nani mau nang ndi? Ya Allah. Loh. Kepethok Nani apa ora piye kingko? Rastomo mundi? Lah iya. Oh gak kono bareng anak Ripin ya Pak. Yo ora lho kok. Muga gak bareng. Pak, aku tak numpak piye iki? Aku tak numpak itu loh. Tapi numpak kapal bisa ya? Ayo Pak, ayo numpak ra. Ayo ra, engko aku tak numpak engko, aku pengen numpak kuwi stang butuh. Ndak aku tak numpak stang but ya. Mau lah. Oke. Aku tak aku. Rafa berani apa Rafa? Aku pengen numpak. Jare sing. Gak usah nak pengamane kok. Aku tuh numpak juga lho, Dok. Mana ya? Mau. Aja mau. Nah itu. Mau. Enggak mau. Kalau yang itu mau kapal yang gede. Kapal aja, Mak. Kapal aja ya, Mak. Iki lah, Mak, jenengan dirasani. Kan ninggal mriki trose. Soale jenengan unik buat nonton tunggale trose niki lho, Mak. Niki Mas jenenge satria bocah hitam niki lho. Mboten. Mas Andriana ke sini. Stangbut, Mbak. Stangbut. Mak, kok jalannya jalan spesial?
dari kau. Mau mas, eh, ya aku udah meri ya mas. Iya, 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 kamu lo kau itu. Uncal nore ini lo, Nalina, kok iso? Nalina. Dek, kau ini bangka, dek si kilek dek. Eh, boh, boh. Ma eta sedikei jalan. Ayo menggok gembira lo kayo rapat merapat merapat mumpung hari libur. Endorse gratis sih gini. Gratis gembira lo kok mas. Mas iki endorse 2 digit lo mas. Berani yo e. Oke siap. Mencolot saja. Wes guys. Antri sembako. Antri sembako ya. Wong dadak men Indonesia duwe akeh-akeh yo nek muni nang omah sambate ra karuan. Lene wisata kok padha kaya ngene. Halo Dek, dari mana ini? Dari mana? Dari mana, Bu? Oh, dari Jogja, Bu. Loh, saya mau ke sana malah Ibu ke sini. Dari Jogja, guys. Dari mana, Bu? Dari Cepu. Oh, masyaallah. Iya, dari Cepu. Iya, ini habis ini nanti ke Jogja. Oh. Iya. Wes, ayo. Setempet yo. Kapal Titanic. Ya, ya boleh. Ya boleh lah. Ya. Apa neng anu nduk Cilacap? Pinggir ya, pinggir ke tengah. Aku di gue di situ. Mau petot iku lho, kulo Rafa suka. Seneng. Rafa suka kalau bapak guyang-guyu kalau bapak. Bapak ya seneng bapak. Oh. Oke, okay. Kan nahkodane. Wah, nahkodane ngeri. Disiliti. Ah, ganteng-ganteng disiliti wong ayu-ayu. Ah, nah, kodane pembetan nanti le. Bandarane ndi teko Cepu iso ra? Parang Kusumo. Wah, ngeri kowe. Edian, aduh, guys. Loh, nah kodane gak nenggo ngarepe le. Lah kok ada guri lah. Oh pinter ya, kayak berarti ber aku disek sih ketabrak kan lo. Wah, kalanya pinter dadaan deh. Loh, yo yo tan yo, mas yo. Oh, kandar yo. Iya le. Yo, ayo. Pergi yo. Gas ya. Kalau le mak anu le ayam le, kalau pite manuk kalkun, pite kalkun. Apa bu manuk pite kalkun? Pite kalkun dulu kok. Oh, guys. Guys. Wala. Tidak menyuami ya. Sudah pandang aku. Iya.
aku ayo nang kene, Pak. Eh, rambutnya malah kudu tak coplok malah. Iki rambut wis kudu tak coplok iki rasane sumo. Sarintol. Es guys, Intan suka ya, Tan? Habis ini naik apa? Lebrani naik naik stang but wani. Iya kalau sih wani. Wani? Ya wes ayo Tan, mbak aku Tan. Berani. Berani. Ambil repang kok. Alah repang kok kecemplung benteng kok. Stang butnya benteng. Engko benteng Tan. Kandang itu. Bensin entek, guys. Bensin entek. Lah sapi le kok kalau le sapi le kalau le sapi lo sapi le sapi le sapi le mana le oh sapi lo ke Arifin mana sih tau tak le nganu tuh ringking mah kan Deni datang nopo niku mas jadi nanti jam 11 ya. Iya, Mak. Jam 11 terus kemana aku? Ke sini. Habis ini kemana, Dok? Mana, Mbak? Habis ini ke taman apa? Sinduk Park. Sinduk Park, Mak. Sinduk Park. Oh, kayak WBL, Mak. Sinduk Park. Kok untuk banyu akeh kok ndi yo? Lah, nggih sedot kene niku. Kali Kendilan sedot mriki, Mak. Ada kapal, kapalnya berhenti. Kok ngono ki bingung ae kok. Ora dineti bature, kono ki bingung karepe dhewe ngono. Ora lanang ra wedok iki sibuh. Kene iki mbek rombongane mbok nang ilang tak kono. Rombongane. Ayo ayo. Jam 11 ayo, jam 11 ayo. Lho sing kadek kotong kae lho ora nek sing numpak iki. Turu dah. Oke. Bagi pas tomo gubang mbah nang ilang. Mbah bareng aku iki. Tak kono pagi, lak kono tumpakan dhewe. Oh, kejane stres kok. Aku mau karo bojone ditotok sing wedok lho ngedhir. Mumet aku ngrasakno. Wis ben be karepe ngono. Iki mau bareng ambek dhewe. Lah iya. Mbak Eka, dari mana Mbak? Dari Klaten. Oh Klaten, berdua? Iya, mumpung libur. Oh mumpung libur ya. Habis ini kemana? Sini makan. Makan, habis makan? Tahu kemana? Loh, babar pisan. Iya, silakan jalan. Pemberhentian terakhir. Baru mau berangkat. Mau berangkat keluar timur. Pesan atau pintu keluar A paling dekat turunnya di sini. Turun di sini. Aku nggak lambat ke sini nih maksud. Mau kak sama. Langkau aku salin lah kok. Dan pasalnya bunyi anyep mau. Anggap mak belum menaik kau enak. Ternyata ambil masih aja. Ini nganggu kudungnya. Aku kudungnya gak nganggu kudung kok ini mau kok sumuk aku sih. Ini namanya pecelan. Tapi ini mau gunung. Rasanya pengen dah hadus. Pengen dah mandi mak. Iya. Pakai penapus wow. Oke. Tapi niki mau Pak
Nggih, Pak, kalih kalih Mas Dimas kok. Kalih Mas Dimas sing rombongan aku kok. Rombong. Oh, nek dhisik anu Mas Dimas dereng. Pak Mas dhisik. Pak tak diindah. Ngono lho Pak, pengen dhewe kok. Pengen menyendiri. Mboten ngontrol lagi. Datang. Satu nyendak dua enak iki mawon mak iki wonten ya lho Dok iki lho Dok iki lho met bu nyong sewa met plastik mawon bu motor nang sekre enak enak ya iki lho yang sistem negara iki kok ini pakai apa kita sama Jas yang bujur negara ya 5 ribu lan sini hop kene kene lho mana oke meneh bu sampe kecape kuwi lho lo lombok aku tin itu lo bu ya Allah bu kayak capek sak monake banget tenang bumbu ini kok iya gue lo kayak sambel wes bok aku pedesan weng kok Mbak, 5 ribuan. Mboten, Dik. Iki kan memang ae. Kira-kira yo. Mbah nang ndi wae perkara. Lah sampe ilang malah jeblas, Dik. Ora kena itu keluar nang jeblas nang ndi sebune. Goblok. Ndang dibuang ke jebul. Wei, dong, iki. Apa tuh pak? Mbok, penyot mbok. Oke, lek. Bersih lah. Bersih Mbok kena rasane ini. Ora tiga uyah. Oh, lah kene maaf ya tak pulang. Rene. Beda mbok ilate wi beda ya wesane. Ilat Jawa ya. Jogja. Nek ki lho, Mas Dewi sing sana. Lah aku jujur lho. Lah kok kadung iki. Melo-melo aku gak ngajak kok.
Mbak, gula jawa mawon. Bu, gula pasir mawon. Gula napa? Gula londo. Dikerjain ya, Bu. Oke, Bariska, terima kasih. Buka lawan iki. Iki Intan, iki niki kuku. Ya kok sekoi, Mak. Thank you.